juga hadirin yang berbahagia, Sang Perkasa Dwi Warna pada ini malam akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Misteri Siluman Alas Cilukrak dalam episode Mustika Jamur Sifat Tahunan. Misteri Siluman Alas Cilukrak dalam episode Mustika Jamur Sifat Tahunan. Naskah dan skenario cerita disusun oleh Bung Ayo Gopar. Instalasi musik digarap oleh Kujang Kenda dan kawan-kawan. Teknik dan montase ditata oleh Mas Abang dan Jang Suroto. Penata suara ditata oleh Cecep Subagio dengan sutradara Bung Didi Jumati Radia Suleng. Misteri Siluman Alas Cilukrak dalam episode Mustika Jamur Sifat Tahunan yang nanti akan didukung oleh aktor dan aktris Sang Perkasa Dwi Warna. Di antaranya Dekosin berperan sebagai Seta Legawa, Didi Jumati Radia Culek berperan sebagai Pangeran Narantaka, Gus Nadi berperan sebagai Kisangga Buana, dan Jabang Kutuka berperan sebagai Kibranan Jaya. Artis-artis Sang Perkasa Dwi Warna yang malam ini siap menampilkan kebolehannya. Di antaranya Nokela Peset berperan sebagai Endang Larasati, Tia Bule berperan sebagai Dewi Purwa Gesang, dan Ini Kartini berperan sebagai Dewi Purwati. Jurus maut yang akan diperagakan dan dimontas oleh pakar-pakar Sang Perkasa Dwi Warna. Di antaranya Ayo Gopar, Lencok Corok, Kampleng Suwarno, Yati Samson, Manyung Begu, Dodi Taridi, Alexander, Ajo Pitet, Budi Wangsa, Darto Selinggo, Cemplung, dan Wasenso.
prajurit yang berbahagia. Untuk menambah beri dan semangatnya, kali ini Anda akan dikocok perutnya oleh pelawak-pelawak sang perkasa Dwi Warna. Siapa dia? Kalau bukan Wa Sampir, Wa Salur, Wa Mangkok, Bibi Siwer, dan dibantu oleh Bung Dara Doer. Akhirnya kami atas nama seluruh kerabat kerja sang perkasa Dwi Warna mengucapkan selamat malam, selamat menyaksikan di dalam Alkisah Misteri Siluman Alas Silukrak dalam episode Mustika Jamur Sifat Tahunan. Sadaya prajurit Jundapura, dalam melaksanakan ngolati jamur sifat tahunan, ayo sampean kumpul bebarengan ya. Mangga Gusti. Mangga. Diri pengen selalu kesanding sarang kangompongnya gede orang ketinggalan sarang pangantri Noria diminangkan nama tuan rumah sarang ibu tuan rumah yang gede Aku ngenging pangapunten Kakang Pati Sangga Buana kang kula hormati. Kula lan sedayane para prajurit saking Sundapura. Kaya-kaya iki tepat dada rasa goyang kepala, pusing orang ketemu ning tungtung. Apa bisa ingin suruh ngucap sing kayang konon? Sebab kula pirasan kula wis lawas anggone aning alas Cilukrek. Menggoleti sifatnya jiku jamur sifat tahunan kang durung ketemu. Nggih. Mung cuman pripun Kang? Sampun tugasé kula demi Gusti Pangeran Narantaka. Pengabdiane kula ora sia-sia. Berupaya kanggo goleti sifat jamur sifat tahunan, tapi ternyata masih nonsen belaka. Justru menika sumrah dumateng panjenengan. Nggih. Rai Pati, kula dawuh. uga prajurit Jundapura Timbalan Kang. Mangga timbalan. dalam hal ngolati jamur sifat tahunan seolah-olah membutuhkan kesabaran ya.
sekalipun sampean makan waktu sing lawas jamane Kang Sokle sarang papaya jisi keding sarang aasinder wong rancalinta mama lurah cilik minangkane mama lurah suka mulia sebab kanggo nyumponi sing dadi jalukane garwane Gusti Pangeran Narantaka sing lagi duwe kandungan ya sing mantap dadi anehe pada umumnya yen wong lagi nyidam kaworan pada umumnya pengen majak buah-buahan ya. Tapi baka garwane Gusti Pangeran Narantaka Endang Larasati sing dadi kepengenan iwal kejaba pengen mangan jamur sipataunan sing aneh-aneh. Mulane ingsun ngondharakaken saking para nareng praja Manggala Yuda Sundapura menyisir ning sajroning alas Cilukrak kanggo ngolati apa sing dadi kepengenane Gusti Ratu Endang Larasati. Yayi Pati sarang mama Yuli Kang Sokle sarang mama lurah cilik minangkane mama lurah suka mulya dewe kotane ketinggalan sarang asu diri gede sampun tega Punten Kakang, kula setitik arep melu ngomong lawan sampeyan. Jare pendapat kula mah kaya Gusti Endang Larasati ki ora sewajare ya. Ya mau jare sampeyan ngomong wong nyidam iki jejalukane paling pengen buah-buahan. bener iya Rai Toh nang apa kayak Gusti Endang Larasati sing dijaluk iwal jamur sipataunan. Ikang kaya kumah jare kula ari jamur sipatauanku kula ku nembe ing rungu. Kaya ketemu embu beli Kang. Apakah sampai arep terus menerus ngulati jamur sipataunan gini Kang? Rai Timbalan singarane perintah iku wajib kita hormati. leres Tekad sangga buana kuayang temen lamun ingsun ora sampai olih jamur sipataunan waseng soya. Sedangkan menurut pangandikaning Gusti Pangeran Narantaka Windon takrang taun pribasane yen sampean durung nemokaken jamur sipataunan kentone gilirane bos Didi minangkane bos semang kasing bayar ya mama Radi Rodi minangkane kang bayari
Kaya-kayane wirang sing disandang marang Sanggabuana. Nggih. mengkonon Kang Windon takran tahun lamana durung ketemu beli bakal muli konon bahaya Kang Ya iya. bahayanya apa kula bisa ngucap kayak konon Kang bekalan kula karsa titik arepan priben apakah kula belibasan arepan kudu mati nih tengah-tengah alam sing ukrak Oh, nggih Kang, nggih. Kian ki sing dadi lemah, lemah sing dadi nglemahaken sekabeh para prajurit. bisa ngomong ngelemahkan pripun wah Ya sampeyan ku mung orang ngomong ayo gak balik, iya ora. seorang nyambung kalimatnya sampai Jare kula mah singit semangat. Ya bener Pak. Kita wong dadi petugas patut kelawan tegas. Bener. Perintah wong dadi pimpinan. Aduh. Oh, enak blenak kula dilakoni. Walaupun perbekalan wis entok menipis, tanggung jawab. Kudu tanggung jawab. Tegasnya tekan endi. Bokat lagi nguji kakang timbang anak benere sampeyan. Sareng Kang Sogleng kedhi ngaturaken matur suwun Kang Sogleng. Sareng Mama Lurah Cilik, Mama Lurah Sukamulya. Ora ketinggalan wong edan sudirek kedhi. Papai Aziz, Aasidir, wong orang salinta Dadi harapane sampeyan rekning perbekalan mau wis arpentokan menurut pendapatnya Sanggabuana iki mengkenen wasekso ya. Pun coba. Rai Pati uga prajurit Sundapura. Sampeyan sambil menyisir ngolati jamur ya. Tulung jamur sing bentuk kayak ngapa baik dipet. Ya. Oh, kono. Sebab singarane jamur iku bokat barangnya pada tapi beda aran. Oh. Iya bener. Menurut jare sampean aja buru-weruh ning bentuke bener. Senajan arane bae tembeng krungu. Tembeng krungu kan bener. Sing dadekaken bingunge sampean. Nggih. Kabeh prajurit Timbalan. keputusan saking Sanggabuana. mangga pripun Kang keputusannya Ingsun bari ngolati jamur ya sifat tahunan sambil berburu kanggo nambahi bekal uripe sampeyan ning sajroning alas Cilukrak. tepat bakal mampandikane pesan panjenengan Dilamani jurang jero ditenjogi alas rengi dianjing kali banjir di sabrane nurutin jempol asiki minangkane sing durung karuan tekad batin lali nih Maksud panjenengan makaten Kang. Iya. Ari kula mah seorang bawahan Jawa Sengso. Apa jare sampean? Benar. Lamun jare sampean kula lawan kabeh batur-batur kula uga wasengso kongkon moro kula siap Kang. Siap. Karena apa? Karena nyambung tenaga atau nyambung umur. Karena perbekalan kula iki wis tipis. Telung dinamani gak entok. Bener wa. Rai Pati boleh aturan barisan prajurit Sundapura kanggo ngelacak salah sijining binatang sing ana ning sajroning alas Cilukrak ya. Ayo
Hitam Aja anjing Wastri. bebarengan Rai. Prajurit-prajurit sing Sundapura. Aja kelihatan kula nyebar ana ning alas Cilokrak. Apa kang kita mau akan? Ayo Bar, menyebar Rai. Ladalah ana suci raja liba. Kita kebun, wasa sabu. Kebun. Awas wah, ini kok. Di kebun aja 11. Di sana. Budak. Duda Gus. Duda dikejar. Dikejar ayo Wasa so. terus. Singelul. Ayo nang. Terus. Boyak paning. Terus. Layak dia. Ayo nang. Ayo, wasa so. Silor di situ. Kita pemari. Awas atur. Budak paling. Isun cegat. Pengen Isun cegat. jingkok di. Ayo. Isun cegat. Awas tas udah. Waduh. Duda terus. Waduh, liwat mana? Liwat. Awas Pak. Wasa sawas. Waduh. Ayo. Udah dikejar Wak, dikejar. wancine ning tengah wengi nganti jagat sepi jempling ora ana suarane ngapa cuma lintang karaina kang abior pamore sang rembulan keemasan kang menyinari diri Purwagesang. Jalan-jalan dewekan Purwagesang ning petamanan kang indah dipandang, bunga mekar kang harum mambune aroma wangi, angin kang sumliwir sejuk ning ati Purwagesang. Tapi sayang Purwagesang jalan-jalane dewekan, manda senenge manda bungai, lamun Purwagesang jalan-jalane ana sing bature. Isun doayo kang bakal baturi. Ora weruh sing lor sing kidule maneh. Ana sosok sinatria kang gagah perkasa tekan ing ngadepane Purwagesang kang bakal baturi Purwagesang. Sungguh di luar dugaan doayo. Suasana kang sepilan sunyi, kehadiran sosok figur wong wadon kang sulistya ing warni, laksana Dewi Sri Kandi mudhun saking Taman Asmarakarta, seolah-olah gugah dening pangudas Semara. Dadaku madakan taman bunga senalika layu, tapi kehadiranmu sumejane dadi pemandangan panorama kang indah, bisa ngrobah suasana siramun doayu. Pada baik Kang Mas, sing awit cilik sampai dewasa semeni, sing awit kekuncung sampai tumekan ing gegelung, nembe bae Purwagesang nyawang sosok sinatria kang gagah perkasa, kaya nerap jagat pawayangan selemai bumi sekur belang, langkah-langkah wong lanang sing gantenge sing gagah cuma ning hadapane Purwagesang. Isun ora pengen dipuji doayu, Emang kenyataan Kang Mas, tapi sun peduli marang kehadiranmu
ning tengah-tengah suasana kang sepi nganti tumaninah orang doni rasa curiga setitik pun sliramu mundu. Maksud sampean Kang Mas? Sliramu kan wong wadon Oh ya, midang tanpa batur singaran kejahatan itu karena niat pelakune Ayu tapi anak kesempatan menawa pemuda berandalan kang sengaja iseng goda wong wadon ing dalan iki dadi inceran utama sliramu Ayu. konon Kang Mas. Kayang konon Kula wis biasa jalan-jalan dewekan Kang Mas. Mudah-mudahan bocah pemuda beranjalan aja ganggu ning diri kula Kang Mas. sing tek harapakan kayang konon Ayu Nggih, dewekan sing awit mau kula dewekan Kang Mas. apa sengaja lagi nonggone lagi nih Kula dereng gadai laki Kang Mas. sing bener Temenan, semene wis gedene durung duwe laki gede katone bae kini Kang Mas. Padahal kulaku masih bocah. oh gede katone Nggih, ari barangnya mah cilik konon priben maksudnya cilik. ari mau sih priben ngomongnya Dudu barangnya cilik Kang Mas. maksudnya Kulaneku katoneku masih bocah bongso. oh bongsor wonge Gede kegawan dina. gede kegawang dina Iya tapi sampai usianya masih cilik konon usianya masih cilik. Kulane merinding ngarima barang-barang ku Kang Mas. jadi durung duwe laki Durung Kang Mas. aja bohong Temenan. berarti yen mengkonon sengaja lagi nengguleti demenane ya nonggone kekasih ya Lamun dipercanten Kang Mas. Boro-boro demenan. Boro-boro kekasih. Kenalan bega durung pernah Kang Mas. emang usianya pira sih Pengen weruh Kang Iya. Mas usia kula. Usia kula 17 tahun jalan. iya jagat paraneng dumadi semene katon dewasane semene katon gedene wis kaya gulungan dami ya usia nembe 17 jalan Semene masih bocah je kaya gulungan dami. berarti yen mengkono ora beda piran do ya Karo sampean. karo wisun Emangnya usia sampean pinten Kang Mas? nembe 16 lunga Satuan apa sih kuno ribut baik ku ya Mas? kaya-kayanya manuk berkek bu apa pada ngomong rai ya karang kendal kaline wumundu Ajar kenal mumpung kula ketemu Kang sapa Mas. jati dirimu Kula Purwa Gesang Kang Mas. Purwa Gesang Nggih, asal sing alas Cilukrak Kang Mas. alas Cilukrak Nggih. Purwa Gesang arane Nggih Kang Mas. Sampean sinten? Pangeran Narantaka Kang Mas Pangeran Narantaka. Pangeran Narantaka Saka pundi Kang Mas? isun pemimpin Sundapura rai Pemimpin ananing Sundapura. raja muda sing ananing Sundapura Purwa Gesang Amit agung yang pangapunten Kang Mas. Sabudaya kelepatan. Purwa Gesang menawi lancang ucapane Kang Mas. Purwa Gesang Timbalan Kang Mas. beli sepatu teh Purwa Gesang bersimpu di hadapaning Pangeran Narantaka langka wong ayu langka wong blesak langka wong sugih langka wong melarat derajat manusia di mata yang widewasa pada derajatnya Tapi sampean seorang raja Kang Mas. raja bakaning pendopo bakaning istana tapi bakaning taman bunga kang indah masa kudu kudem orang menikmati suasana pemandangan sing indah raut wajah yang Purwa Gesang Purwa Gesang nampi raos Kang Mas Pangeran Narantaka. Purwa Gesang Timbalan. terus terang sawise isu nembe ketemu najan dinakian sawengi kian karo Purwa Gesang batne Pangeran Narantaka duwe rasa kesemsem karo Purwa Gesang Apa Kang Mas? demen karo Purwa Gesang Kang Mas Pangeran Narantaka demen. iya Kesemsem ning Purwa Gesang. gelem apa bagian Purwa Gesang
Diterima gelem apa bagian Purwa Gesang? Ya gelem ya bahagian Kang Mas. Tapi wis diperhitungaken sampeyan ngomong cinta ngomong tresna ning Purwa Gesang. Wis tek itungaken untung karo rugiye. Senajana istana kang indah tak tinggalaken. Urip sederhana kelawan Purwa Gesang. Najan mangan karo segaking isun gelem asal bebarengan kelawan Purwa Gesang. Senajan dahare segaking Iya, bagian Kang Mas. kayang konon Purwa Gesang. Purwa Gesang, Timbalan Kang Mas. ternyata Purwa Gesang ora sekedar ayu ning rupa, atine mulia Purwa Gesang. Kang Mas Pangeran Arantaken Sunrai seneng bunga sing langka padane Kang Mas. Cuman Purwa Gesang karo sampeyan Kang Mas. pada Purwa Gesang nembe pengikian isu nemoni jati dirining widadari, ternyata dudu wong liyan. Purwa Gesang sing dadi widadari hatining Pangeran Arantaka. Cinta kula lahir batin senajan kakak miskin orang bakal berpaling najan mangan segati. Purwa Gesang Kula Kang Mas jan mangane segaking gelem rai, kula nrima segalane Kang Mas. sederhana Kula banget nerima Kang Mas. sungguh mulia atine Purwa Gesang. Kusakseni ning Kakak Jilema Kang uga pada beli bakal demen sejene arep dia cintane sampai tekan pada tuane, sampai tekan akhir hayate. Kang Kajilema sing duwe jalur 11 Masih kanggo bapak tuan rumah Sokleng Bapak Mandi Nuryadi. Kang Sokleng Kang Sokleng Kang Sokleng Kang Sokleng kanggo sapa Bos Timun Bos Timun Bos Timun Bos Timun Bos Timun Duduk kata Bos Timun Ini duwen rai Mas Lio ngati dadi tapi cinta lahir Sumriyai Mama ya Sinta kakang seneng bunga langka padane rai. Setelah weruh kejujuran batin yang Purwa Gesang, kangge Mama ya Sinta sedulur sing tampil susukan Papa ya Anika ora luru sing ayu rupa arep luru sing setia setia suka lan duka nerima apa sing ana kakang uga pada beli bakal demen sejene arep setia cintane sampai tekan pandang tuane, sampai tekan akhir hayate. Papa ya Anika bos semangat
ke-11 kanggo asal sarwasani Rai. Mamae Sintane Geding Dudu harta Rikun Mas Rio ngerti tapi cinta lahir Semurai Papaya Anika bos semangka sing duwe kumis beracun Arjuna wong gadel Arjuna wong gadel Arjuna wong gadel sing duwe kumis beracun Arjuna wong gadel arep matur kesuwun sing setia setia suka lan duka nerima apa sih cintaku lahir batin saudara senajan akang miskin orang bakal berpaling najan mangan segaki sumpah Raya ini bakal bohongan Raya ya asobeng bos timun bos timun bos timun bos timun bos timun Kamuka bos timun Padapa beli bakal demen secene arep setia cintane sampai tekan pada tuane sampai tekan akhir hayate Sambil maya Haji Tati Keding ada di saya Matur Nuryadi menangkane bapak tuan rumah dewe emane wong sedulur tega selawase Mama Yuli Nini Yuli aturaken matur kesuwun kanggo pungkur matur kesuwun Mama Yuli Nini Yuli sareng Nene Pipit Keding Lili Haji Darsini aja lali selawase kodong murek sing ngempane Kang Sobleng aja gawe laras aja gawe bagas Kang Sobleng Kang bayari eman wong sedulur
sareng ngomponge gedhe sareng wong edan sudire wong edan sudire sareng kang lurah cilik gedhe enakane mama lurah suka mulya dewe komentari orang lalek kang aduh sareng bos jajan motor gede bos jajan motor menangkane saking sarang boten ketinggalan sarang kanggo mure gede ngompong kang sogleng sampun kakale sareng bos semangka wong sambi maya Papa Haji sampun kelale Papa Haji nyamangan saya karo wong raja lintai gedhe kelingan kenangan sayane Pur batane maneh Mamayani kaminangkane bos semangka minangkane wong sambil maya matur kesuwun mati sejen temen ura biasa nening dina nganti tempat pangkunan aku kayang ini sarang Papa Ajis kang bayari aa sider wong rancalin
ora iya tung tulit kawane apa alas diluprak mati kayak ini senajan ragane anggan pangompong kosokling sarang lurah cilik minangkane lurah sukamulya sarang wong edan sudire kedhi naing akurat hati masalah bagian tempat bangunan aku enak naik aku lagi beli nak karuana papae Aziz sarang asinir minangkane wong rancalita ora ketinggalan sarang mimi Iis mamae Anika bos mangka sabdi mahaya jari dewe kawan kelawan begini aku lagi mikirakan hana dua anak siji ya sika harat purwa kesal Kang Kitung sarana Nisrai Gede Kang Isra Kang Ujang Kang Ompong Kang Sogle sampun lale Tuliki purwa gesang lagi kepengenan apa naik aku rasa keterning pamikiran dilawani nangis kebuyu coket mulane aku merasakan utak sedelemek gara-gara mikir aku Ora kanggo pure gede Mama Tari minangkane mantan tuan rumah sareng Bapak Haji Tati Gede yen mengupaka setiap dina baka awan nangkep baining panggunaan naing baka bengi keluyuran maning-maning baka teka nganti blagak-blagak kebuyu dewek sareng bos Didi Gede minangkane bos mangka dewe Kang Bayari Mama Radi Mama Rodi dewe mulane aku wajah enak-enak lagi mikiraken anak tapi pucalakan ing panggonan nuh wong ayo aja gawe kegelan kelawan wong tua tu Potan ketinggalan sarang Bapak Mantri Nuryadi minangkane Bapak tuan rumah sarang Ibu tuan rumah Keding sarang Mimi aja tersini gede nate-nate aku arep ngulati anak bocah ning endi tapi pada ngulati anak aku bari nyamper kakak Cileman sing duwe takil wilayah Susukan Kang Idut ajak kalian ya Kang Idut rupane Arjuna gadil bakat tak gawe siraya sarang
Mas Pangeran Narantaka Kang Mas. Senajan ragane anggang ning batin tetep barengan sayang. Arjuna wong gadel sing duwe kumis beracun. Aa mandor Kang Ujang senajan ora duweni Kang Mas Pangeran Narantaka. Papaya Anita sing paling iman sayang. Menangka bos semangka. Kang Kajleman sing dua jalur 11. Mama Sinta sedulur sing tangkil susukan. Aa Sokleng Mama Supendi sing dua wilayah makam bujang. Nang apa sengesar sing kula terima. Nang apa rejune wong gadel langka sing gawe bahagia. Ning endi kapan waktune wong loro bareng selawase. Aa mandor Kang Ujang Mimia Yuni Mimia Pipi ning ngati. Aa Sokleng sing bisa ngerasakeun sungkeman beli bakal hilang si jiwa. Ning batin cuma nangisi. Bos timu wong si paling moral. Bos timun Aa mandor Kang Ujang matur kesuwun. Kang Kajleman sing duwe jalur 11. Mama Sinta sedulur sing tangkil susukan. Papaya Anika bos semangka. Aduh mama jaluk tulungi sabar. Harap sabar sun ora badaya. Yayang bebek cengkia kangge Arjuna wong gadel sing duwe kumis beracun. Kaniayang temen nasibe badan Arjuna wong gadel kaya edan sing duwe kumis beracun. Penasaran Arjuna wong gadel sedih rasa ning ati. Tak lakoni sing duwe kumis beracun. Arjuna wong gadel Arjuna wong gadel sangasara sing kula terima sing duwe kumis beracun. Arjuna wong gadel langka sing gawe bahagia sing duwe kumis beracun. Ning endi kapan waktune Papaya Anika bos semangka wong si paling moral. Bos semangka Papaya Anika wong edan sudir mula cilik wong edan sudir kanggo wong edan sudir
Gustimu wong si paling kurang asogleng asogleng asogleng